Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh dulur-dulur kabeh. Pripun kabare? Kabar panjenengan sedaya sehat sedanten nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, esok iki dina Minggu. Nah, esok iki aku arep ana kegiatan kerja bakti ya dulur. Nah, sadurunge mangkat acara kerja bakti iki esok iki aku arep makani pitik sik ya dulur, engko makan pitik rampung terus engko sarapan terus mangkat kerja bakti. Iki age gawe pakane utawa gawe adonan pakane ya. Dadi pakane pitik iki ming saka turah-turahan panganan kuwi ya, ana sego, ana sayur-sayur turan panganan wingi. Nah, iki diklumpukke terus dicampur karo katul utawa dedak. Engko terus diulet kai banyu sithik terus garingenake pitik ya dulur. Jadi turan-turan panganan kuwi kan ora dibuang, jadi nggo pakan pitik. Jadi men rae maneman turan-turan panganan, sisa-sisa panganan kuwi bagiane pitik ya dulur ya. Nah, kaya biasane esok-esok ngene tak sempatke makane pitik ya. Nek ora libur ya bar makane pitik kayak sarapan kayak mangkat kerja. Tapi dina iki dina Minggu. Iki acara nengko kerja bakti. Tapi kerja baktine iki beda ya lur, maksudnya beda iki ora kerja bakti kampung ngono udu. Dadi kerja baktine kuwi giliran utawa gentenan. Dadi neng RT nggonku iki neng ke perkumpulan iki perkumpulan pertanian ya dulur, perkumpulan pertanian kayak ngene iki arisan iki malam tanggal 21, terus tanggal 21 kuwi ngene iki kerja bakti, tapi kerja baktine giliran. Jadi engko neng omahe si A, terus engko tanggal 21 sesuk neng omahe B ngono kuwi. Dadi gentenan. Nah, gaweane kuwi yo macem-macem. Yo ana sing macul nek desa ya lur, desa kan gaweane yo ana sing macul, ana sing yo tutuk watu, ku ana sing macul ning sawah, ku ana sing nek arek gawe omah yo gawe pondasi utawa ngeduk pondasi. Engko nek gaweane dandani omah ya gaweane dandani omah. Pokoke tergantung karo sing duwe gawean utawa sing entuk giliran kuwi ya. Nah, iki wingi ya neteske pitik kayak iki ya wis didhewekke ya dine lampu ngene iki men ra kademen. Oke lho, iki persiapan arep mangkat ya. Persiapan arep mangkat mau wis bar sarapan. Mergane tak usahake sarapan sik. Mergane arek kerja keras ya, kerja keras engko panas ndak semaput, dadi diusahake sarapan sithik. Iki arep mangkat ya lur, iki nganggo pit motor ya, walaupun rada jane nek mlaku ya ning sekitar 100 meter, tapi ya iki nganggo motor wae men rada cepet ya.
Oke dulur, iki wis tekan lokasi. Nah iki wis tekan lokasi malah kae RT ne Pak RT malah isih mbut gawe ya isuk-isuk ngene ya, mungkin nyalake pesenan ya lur. Dadi engko gelarek kerja bakti ya kan kayak mesti bar subuh mau terus nyengkake gawean gek men rampung dine iki lampune lali urung dipateni ya. Nah, iki kerjaane gawe pintu ya lur, gawe pintu mawon iki. Makane daerah nggonku kene iki rata-rata kayu ya lur gaweane, permebelan. Jadi segala macam mebler dari kayu iki pokoknya iso gawe. Pokoknya anggere bahane iki kayu ngono iki kabeh iso. Iki alhamdulillah ya kanca-kanca wis do mulai berdatangan utawa padha mulai teko ya. Kayak iki alatnya ana sing ku pacul, ana sing ku linggis, ana sing ku ganden. Ganden ki palu gede ya lur, palu gede sing 5 kilo 6 kilo ngono kae, dinggo engko dinggo nuthuk maju utawa betel sing ditancepke ning nggon watu ya lur, ku mecah watu ya. Dadi ngene iki ya lur ning desaku iki sing isih desa banget ngene iki. Dadi kearifan lokal, dadi kerja bakti saling bergantian ngono iki masih berjalan ya, isih tetep mlaku. Dadi kebersamaan, keguyuban kuwi masih diutamake ya, isih diutamake. Dadi nek upama tetangga apa maneh satu anggota satu grup pertanian kuwi mesti nek eneng sing membutuhkan tenaga iki harus siap. Dadi walaupun duwe gawean ya tetep ditinggal sik, walaupun hari ini iki ora hari libur kuwi tetep nek eneng gawean liya tetep diusahake mangkat kerja bakti ngene iki. Mergo kan gentenan ya lho, dadi beda karo kerja bakti ning dalan satu RT satu percukuan ngono kan beda ya lho. Tapi nek iki kan kerja bakti niki gentenan antara satu anggota dengan anggota lain, jadi diusahake nek setiap satu anggota kuwi membutuhkan tenaga sing harus membutuhkan wong akeh ya, satu anggota pertanian kuwi harus selalu siap siaga ya. Tapi bukannya satu perguruan utawa satu keluaran nggon kuwi kabeh ngenengke acara kerja bakti bergiliran iki ora ya. Ya iki satu pedukuhan nggonku wae iki mung eneng satu RT sik nggon aku iki sik ngenengke acara kerja bakti bergiliran ngono iki ya, utawa neng desaku utawa neng RT ku iki ngarani nebo ya lur. Dadi nebo kuwi melakukan kegiatan kerja bakti utawa kegiatan bersama-sama sing kegiatane kuwi bergiliran ya lur. Kuwi sik iki jenenge nebo. Dadi kata-kata nebo iki asale saka ngendi aku ya awal-awale biyen iki ya ora ngerti ya. Nah iki setelah beberapa jam ya mungkin sekitar 1 jaman but gawe ya lur. Iki yo sing duwe omah utawa sing duwe gawe iki yo ngenai makanan minuman ala kadarnya. Jadi yo ora meksa, tapi sebagai tuan rumah sing duwe gawe iki walaupun ora ono ya diusahake ya lho. Ya ora gur ora ketang teh utawa kopi utawa ya karo pacitan opo enenge iki diusahake dengan mengadakan kerja bakti saling bergantian atau bergiliran ini iki ya ora mingkor
membutuhkan tenaga netok ya lur. Ngenengke kegiatan ngene iki setiap anggota utawa sak anggota iki iso bertukar pikiran, iso gojek, bahkan iso memecahkan masalah mergo do kumpul ngene iki ya lur. Dadi iso geguyon, tur kadang kok iso mecahke masalah sing kadang biasane ora iso dipecahke. Entut kadang-kadang ya mergo ngumpul ngene iki, engko nek eneng sing duwe hajat, kuwi engko nek upama ngundang kenduri ya lur, ngundang kenduri misale engko bengi bareng isak ki arep ngenengke kendurinan ngono kuwi, engko mengkur dijawab ning nggon acara pertanian utawa acara kerja bakti ngene iki, engko bengi wis rasah dadak marani meneh utawa ngundangi meneh ngono kuwi ya lur ya. Jadi setiap ngenengke kegiatan ngene iki mesti banyak keuntungan ya lur ya. Jadi keuntungannya ya terutama sing duwe omah engko nek gaweane ngopo ki ya gaweane iso rampung. Misale golek watu ngene iki arep dienggo ngurup lokasi sing lokasine iki jeglong utawa jero butuh engko arep dirata, misale arep digunakake ya lur ya. Misale kan ana ning desa ngene biasane nek arep ana hajatan misale arep mantu ya kuwi kadang ya gawe tempat supaya tempat kuwi men rata utawa men ombo ya. Alhamdulillahirabbil alamin, iki wis awan ya lur. Wis awan wis jam 11. Dadi ya wis panas, kayak iki ya wayahe biasanya jam semene wis do leren, nah iki wis do leren bali sikek. Oke dulur, dadi ngono kuwi ya kegiatan dina iki. Alhamdulillahirabbil alamin, isih iso melakukan kegiatan sing banyak sekali manfaatnya ya dulur ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngoten niku mawon, sesuk iso disambung karo video-video liyane. Kupat janure tuwa nek kathah lepat pokoke di ngapura ya lur ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.